Sugeng Enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Legi 3 Juni 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer aja isin, aja isin. Para adiyuswa, prajurit ingkang sejati boten namung mbelani negarinipun nalika ing swasana tentrem, nanging ketitik sanget nalika ing swasana peperangan. Mekaten ugi kapitadosan ketingal sejati nalika kita katempuh ing perkawis ageng lan tetep mitadosi menapa ta kapitadosanipun. Imut kasetyan kita dhateng Gusti sejatinipun boten kauji nalika ing swasana nyaman lan sae-sae kemawon, nanging nalika ing saktengahing perkawis pangancam pambengan ing ngriku sejatining kapitadosan dipun uji. Kalih Timotius 1 ayat 8 ngendika, mulane aja isin nglairake paseksen bab Gusti kita sarta aja isin marga saka aku kang dadi wong ukuman marga saka panjenengane, nanging meluo nandang sengsara kanggo Injili kalawan kekuataning Allah. Nalika nembe kinunjara, Rasul Paulus ngintun serat dhateng Timotius amri tetep mawartosaken Injil. Paulus mangertosi badhe kaukum pejah, milanipun ngintun serat punika minangka serat ingkang pungkasan. Ing pungkasaning gesang, Paulus boten ngrebak bab raos ajrih kuwatir, nanging kasetyan tetep mawartosaken kayekten. Kanginipun Paulus kasetyan mawartosaken Injil boten namung ing kawontenan ingkang sae lan bingahaken, nanging ing sedaya kawontenan Paulus ngemutaken amri kita njagi gesang nalika nembe pikantuk ancaman lan sengsara. Para adiyuswa, minangka seksinipun Gusti, mila boten gampil. Minangka seksinipun Gusti, kedah siap nampeni resiko pikantuk pepalang malah kepara sengsara. Aja isin minangka seksinipun Gusti, senajan katampik lan katindes ing jagat, awit sih rahmat ingkang sami ingkang ngiyataken Paulus sakmangke sampun kita tampi ing gesang kita. Sumangga kita wantun paseksi lan tetep setya, awit kita mangertosi sinten ingkang nimbali kita lan dhateng sinten kita pitados. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amri kawula mboten isin mawartosaken paduka ing saktengahing jagat. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang nganti, paduka ingkang berkahi, paduka ugi ingkang tansah ngreksa. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Sujoko GKJ Bantul ingkang medal sakmangke nembe nandang sakit batu ginjal lan karimat ing griya sakit Panembahan Senopati. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Bapak Sujoko GKJ Bantul menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Lina warga GKJ Cawas ingkang udal sakmangke sampun nampeni operasi gegayutan kalian kanker. Kawula pitados paduka ingkang tansah makarya matemah Ibu Lina GKJ Cawas menika ingkang udal sakmangke terapi nampeni wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman ingkang wedal kala wingi nampi kacilakan. Kawula pitados paduka ugi badhe tansah paring kegiatan malah kepara bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken Eyang Sarwito GKJ Ngalian ingkang wedal sakmangke mondok ing griya sakit Tlogorejo. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Eyang Sarwito menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Ratiningsih GKJ Ungaran sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun.
Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, Sederek Agus Supardiono, Lare Astama Kusala, wayah buyutipun Ibu Sukarjo GKJ Plengkung, kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Kaeksi Wilayah Sekawan, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, lan ugi Ibu Mariati, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi, GKJ Wedi, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Ananda Gisele, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto, sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo, sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan, sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Risti Ningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo, sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti,
kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan para ati yuswa ing pundiya papan monggo paduka ingkang reksa paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.